Maka juragan yang punya KBE. Pak Pandu. Yo, Pak Pandu ikut naik Pak Pandu. Ayo. Maka. Yuk, yuk, yuk. Pak Bayu. Ayo. Pak Bayu mana? Ayo, maka. Maka Pak Bayu derek mingga. Ayo. Ben kayang. Yo, Pak Adi, Pak Tian, Pak Kekti, ayo, Pak Pita, Bos Nanang, monggo, sedaya, ayo, sedaya, dereke Mas Tomo, ayo, monggo, monggo. Bos Tomo diderekke ya. Nyen sewu ndara, ki dhuwit saka ibu-ibu kok kono sik aja nganti kecampur karo dhuwit bose KBE. Oh, beda. Urung metu, urung metu. Iya iki. Duite urung metu iki. Ya, anu cek lembaran. Urung kober mepe. Ah, jan. Ya. Niki mengke terus ditayuke ya kena kok ya. Nah. Napa Mas Tomo bawa riyin? Nggih, bawa riyen tapi rada dituntun nggih. Ah siap. Soale latihannya nembe seminggu niki. Wah, adine vokal jos kok. Ya mesa jos kok. Anake Mbah Eko katene iso nembang ya. Coba cek sound, treble, bass. Mboten sah ijo lah. Sik. Siap nggih? Iki jajali iso nyanyi apa ora nggih? Rembulane sumunar dadari lintang angebaki tawang bener orang masih mau lagunya mas? Bener ya? Leres. Nggih. Pating kalep biar cahayane rodok ndredeg iki Pak. Nggih. Niki sane dianu di kancane Mbak Lho, Wedok. biasane tekono adan lakon nyanyi iki. Wah, tenan. Lah bar adan wong zuhur adan saiki nyanyi ning kene. Mboten napa-napa, wae adan ya adan, wae nyanyi gitu. Wanci ratri wis larut swara angin sumripit ngidit soyong gegerit mana merengkang nandang wuyo. Oh, aku ngerti kenapa Mas Tomo wingi balik gasik. Latihan bawa karo Sunari to tibake. Bayarnya larang lho. Iya. Ke taman loro asmara dohku sumo wilangan songolan kali mugi welas mring kula tak takok sik. Piye Bu, suarane penak apa ora? Piye Pak, penak Pak? Enak. Hes. Iki
Pak Puji tanggap aku malah iki. Lah iya. Jemuah khotbah sore adan lho ya ini nembang kok iso kabeh. Anake Mbah Eko iki gumun iso pinter-pinter. Lho kowe lah pinter no kok. Iya, iya. Dakek kowe iku. Mangga, mangga. Ya. Larane lara ora kaya wong kang nandang buyut. Nandang buyo. Mangan ra doyan ora jenak dolan. Yuk. Ning omah bingung mong kudu weruh wonten ati doku sumo ayu ora trenyo kawangan iki awakku sing turu kelompok muda lekanono gonku nandang ronto kuwiting pari dimen mari gonku loro ati aduh ijeh kuning kabeh sing abang ndi iki? Iya, mau dijolke Mas. Ganti. Dodoku sumo ora kasa apa pancen tega Ya. kok balong janur paring usada ngongkang nandang boyo kepada kedua pengantin mudah-mudahan jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah amin. Tayuke yuk. Ya. Larane lara ora kaya wong kang nandang uyuh mangan ra doyan ora jenak dolan ning omah bingung ditinggal ning marung wong kudu weruh wonten ati doku sumo ayu apa ora trenyo sawangan iki awakku sing kuru kelompok muda lekanono nggonku nandang bronto witing pari dimen mari gonku Ya, ya, ya. loro ati Ayo. aduh
bos, besok bos. Yo digoyang, Ya digoyang, goyang, goyang, kabeh nyawa. digoyang, goyang. Goyang iping, Digoyang, goyang. Digoyang, goyang. nyata sayekti nonton tayub campur sari. Nonton tayub wanci surup katon guyub. Krasu tresno padha ngiping jaluk gandeng. Jajogetan sinenggaan irama. Kena ngiping nanging ora kena nyandeng. Mekal menggol nanging ora kena nyenggol. Yo digoyang-goyang kabeh nyawang. Goyang, goyang, Goyang iping pengen nyanten. Goyang menggol pengen nyenggol. goyang, goyang. Goyang muser nganti mlengar. Nyata sayekti nonton tayub campur sari. Ndara tayupan sampun, Pak Adit biar nyanyi dulu. Nah. Belajar, Bos. Alah belajar apa ning ngetan? Podo ae ngitung hari Alah belajar. nek kita tetep ngetan, Adek. Ayo. Apa ngulon nek ngetan? Oh ngono. Iya. Tak tunggu balimu. Ya. Ayo, duet, lagunya duet. Langsung bendara mawon. Nggih. Matur suwun langsung. ya. Wes, muga-muga Juregen